Para pamirsa ngendaleni omotikus ginaken mengsah alami arupi peksi kue Tito Alba kanyato langkung irit lan murakapi sarto aman tumrap lingkungan. Entikus mujudake satunggaling omo ingkang dados pepalanging kadhang tani ing salebeting nindakaken usaha budidaya tanaman pantun. Manika wernicara kanggeh ngendaleni omo tikus wau sampun katindakaken dening kadhang tani wiwit saking gropyo antikus enggo ngempos nginakaken lirang ewa semanten asilipun ugi kirang maksimal. Ngendaleni omo tikus ing lahan olah tetanen boten cekap namung lumantar gropyoan ngempos enggo nyukani racun ananging sedayanipun kedah katindakaken kanthi cara manunggal utawi terpadu. Bab ingkang katon menika ingkang sampun katindakaken dening kadang tani ing laladan Pronosutan Kembang Nanggulan Kulon Progo. Ing pungkasane wekdal menika kadang tani ing laladan menika ing salebeting ngendhaleni omot tikus ngginakaken mangsa alami arupi peksi kuwekti tito alba. Supados samangkenipun peksi kuwe menika ugi saged ngrembaka ing lahan pesabinanipun kadang tani ugi sampun dipun pasangi rubuha utawi rumah burung hantu. menawis kawit namung wonten utakawis kalie iji rubuha, sak menika sampun wonten puluhan rubuha ingkang kanggenikan beksi Tito Alba. Gati saya kadaipun beksi guwek ingkang ngremboko ing lalatan menika, keadab asiling panen pantun ugi saya tikel. Saben setunggal beksi guweek meika saben dintenipun saged mangan gangsal inggos doo tikus. Kadang tani ugi ngerantam damel rubuha enggal malih ingkang dipun papanaken ing sak pinggiring lepen menapa dene ing tengahing pesabinan.